Kowe kok dengaren meneng bae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku kaya kesempatan karo kowe karo Petro men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lah mar ketok sukampan. Wah iya, Petro ya ora ketok sukampan. Wis aku kaya kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Bubar dinten menika. Ayo reng metu reng ya. Yo Gong metu yo Gong. Yo ora iso sakal aku nek metu ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semule reseko balik titiyoni titiyoni kandayani Trisnya purnama sasi kilar-kilar minangka purwakane kondo. Tanimbang-imbang sami kejawi gemlaring. Aduku aning gamadring padukuhan Karang Kadempel. Menika ta warnane pamongking para Pandhawa, punakawaning Madukara. Lurah Semar Badranaya, Yanayantaka, ya Dudha Manangunung. Ya Sang Boja Gati. Risa juga lenggah madaning pendamping padukuhan. Sinebo sanggane para putra miwah para kawula padukuhan. Dados sakuling mangke kawistingan rawuhipun para putra Pandhawa putra Jodipati. Raden Antasena, Raden Anantarja miwah Raden Gatotkaca. Dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya sigra merwani pangandikan dadi kumangun jiling pangandikan dereng kababaring lisan. Sepak puspiteng udyono yang Pandra Sarwarana
ing tias katuritan lemot kapiyataning ram remendri yama awo kekuk blegek kekuk sak tulita mel sarawuh ndika lancur-lancur Pandhawa ndara kula ndara Antasena wilujeng rawuhipun wonten Karang Kadempel Den pangestune kakekne Semar slamet tekaku aku maturke sembahku katur ya kakekne Semar nggih kula tampi dawa sami-sami ndara dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel. Wis ora kuwan Karang Kadempel kene kae. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Siwa Semar tak tampa. Ora liwat mung dibos padha-padha. Aku ngaturake pamujiku kunduk ngersani Kyai Nayantaka. Wah, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Siwa Semar. Ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engga jimat dayanana ing kasantosan. Wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel, Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca. Wis ora kurang prayoga kae. Lho, apa Semar wis ora kurang prayoga? Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Pangestumu slamet tekaku rek aneh-aneh. Kula niku ming batur kok panjenengan ngaturaken pangestu jamak lumrahe aku tinemu muda. Kowe sing enom tansah ngaturake sembah marang sing tuwa. Oh nggih, nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja pareng ngaturaken wilujeng rawuhipun Nala Garing slamet tekaku. Bersembah kula katur nggih, Ndara. Iya tak tampa Nala Garing. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Nala Garing tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndara Antasena. Ya Tra tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Tra. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi engga jimat Ndara Gatotkaca. Bekti kula kunjuk. Ya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sampun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak, Tru. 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 Isa beda-beda ya. Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya wer. Dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja, ya Bagong tak tampa. Ndara Gatotkaca, ya Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak. Ndara. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene rawuhipun Ndara-ndara kula wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki. Ampun kula aturaken dhateng ngersanipun Ndara-ndara kula inggih menika sedan. Bila dinten sak menika kula ngrawakaken Ndara-ndara menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun Ndara-ndara kula. Gawe kaget paringa dawuh karo anak-anak Jodipati sing wis sowan ngersaning kakekne Semar. Mboten wonten sing wadi, mboten wonten sing rahasia. Niki ngeten nggih, Den. Kula niku kaget wong dadi. Kula niku mung wong loro saudon telu saurupan. Kula niki mung batur. Ewadene lah kok kula niku nampi sasmitaning Jawata.
nampa sasmitaning dewa bilih dewa badhe matedhaken wahyu kamulyan. Nah, gandeng wahyu menika sinten kemawon mesti bakal gayuh wahyu wonten pundi papan jero wahyu menika tertentu dipun gayuh dening sadengah titah. Mula gandeng kula niki dadi lantaran tumedhake wahyu pengajap. Ya pancen bener. Ning adakane pendak-pendak dewa badhe medhaken kanugrahan niku mesti akeh godane, akeh pacobane. Lah, angka kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Nek nganti godha niku ngungkuli karo kabisan kula, mesti wahyu cul saking angganipun ing abdipun Semar. Mula gandeng pengajape nganti kula niku sing napa wahyu niku para Pandhawa. Lah, kula ngundangi sampeyan-sampeyan rawuh enten Pedhukuhan menika supados ambebantu. Bantu kalih kula supaya saya sentosa, saya kuat kiwa tengening Semar. Dadi enten wong-wong sing ajeng ngruda peksa kalih kula gayuh tumedhaing kanugrahan menika, kula ora kuwatir nggondheli kaliyan wahyu sing pun mapan teng Karang Kadempel niki Ndarantasena. Oh ngono to kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku mesti mituhu dawuh kakene Semar. Yen pancen Siwanaya Tapa butuh marang kekuataning para putra Pandhawa mligining putra Jodipati, aku saguh kadhawan apa wae. Semono ku aku saguh kadhawan apa wae. Siwa Semar paringa dawuh apa ingkang tak tindakake. Mboten sarepot-repot. Sawetawis sami lenggah wonten ing Karang Kadempel ngrencangi kula lan anak-anak kula anggenipun jagi kanugrahan menika sampun ngantos dawah wonten astanipun tetiang ingkang watakipun angkara budinipun candala. Namung niku mawon boten werna-werna penjaluk kula Kandara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngranginawang Nalendra Pekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kura-kura rek kiri-kiri nanggono magawe gelari rowang-wang dereng ngantos paripurna Mbah Wacana kasaru rawing Begawan Drona Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh wonten ing Dadukan Karang Kadempel dumraja tan kula panakarya cingak ndulahna yantaka wae. Ngajamaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta blegegek sadulit tomel tak kira dayoh ngeteri berkat mboten pangeling penemban Durna wilujeng rawuhipun Sang Tapa kandhak blegucuk suara gembel Samarante hawela ya Semar Badranaya slamet tekaku
Dereng sambikala. Aku ngaturake pamujiku katur ya Semar. Nggih kula tampi. Rekayana Patih, Ndara Patih kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanono ya Semar. Nggih Kula pundhingga jimat paripe. Janur gunung kadingaren. Priagung negari Ngastina kok rawuh teng Karang Kadempel. Menika wonten menapa, Den? Marang kula cumadun dawuh ing abdipun Semar nedya ngangelungaken jangga nilingaken Karna. Iki ngene ya Semar. Ingin sepisan mramako ning Karang Kadempel kuwi tilik uripe Panakawan. Klebu kowe anakmu Gareng, Petruk kelawan Bagong. Jan nyatane nadyan kowe kuwi Panakawaning para Pandhawa, kowe manan Panakawaning negara Ngamarta. Nang ora ketang sithik, nggonmu tepung karo aku kuwi ora mung sedina rong dina nanging wis tetahunan Semar. Nggih. Mula ora ana aneh yen to aku duwe rasa migatekake lawan uripmu sak anak-anakmu. Wah, matur nuwun Mremban, matur nuwun. Ndadosaken bombong raos sing manah kula. Dene sak banjure. Prataku ning Karang Kadempel iki ora kesaka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana. Ing wigatine supaya sowan ning Karang Kadempel. Nah, kowe tak critani ya Semar. Wis ana 3 sasi iki negara Ngastina ketaman Prahara. Negara Ngastina ketaman Plegebluk. Negara Ngastina ketaman Ruhara. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Akeh para kawula ingkang padha nandhang raga. Lan kowe tak kandhani ya Semar. Tetanduran, tetanenan padha lesah blasah kaya babatan pacing ora iso tukul. Tetanduran ora iso tukul ngrembaka wekasan larang sandang lan larang pangan. Mula ora aneh yen to tumuli negara Ngastina kuwi ketaman lelara ingkang gegirisi. Nggih. Monggo wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para brahmana para resi. Pripun to Kakang Durung? Lho rada memeng. Supaya nambah rengganing praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Mula nalika semana aku tumuli manekung marang ngersaning para Jawata lan entuk sasmitaning dewa, sasmitaning gaib. Ingkang dumeling ana ing Karna. Ming swara tok. Lajeng suwantenipun menika menapa? Ngene. Durna. Yen kowe dipasrahi kalawan Duryudana supaya gawe waluyaning negara Ngastina kuwi gampang. Waton Ngastina kuwi dirawuhi menungsa suci. Sang Pamong Agung ya kuwi pamonging para Pandhawa. Sang Hyang Ismaya ing nganggo pawadan sing werna-werna. Ming sedhela kok Semar. Ming saknyak nyuk ming saknyuk teka nang negara Ngastina tumuli mengko nek Ngastina ki sirep Kosike to. Mbok sing anu duta ngrampungi karya ora mung duta kok nanging duta ngrampungi karya dadi yen ora gelem tak paya marang negara Ngastina apa nglakon aku kudu nganggo cara sing kasar Semar nek ora iso diremplas nganggo sing halus kepesa kowe nganggo tak cara kanthi sing kasar. Tegese kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Aku ora bakal wedi karo kowe. Najan kowe didup dening anak-anakmu, ning aku ora bakal mundur sejangkah, ora bakal mundur. Mergo aku wedi karo anak-anakmu. Aku bakal cepatani karo kowe lan nyembadani karo kowe. Nek perlu aku mentolo karo anak-anakmu, Nala Gareng, Petruk, Bagong nek arep belani karo bapane. Aku sing bakal mentolo karo kowe. Engko nek anakmu tekan ning pati, mong kari mboyong kowe Semar. Kuwi munggo sing dadi apa jeneng kuwi? Kesaguaning Begawan Durna. Wis ngono wae. Nek kowe ora gelem tumuli sowan ana ing negara Ngastina, nek kowe tak jiat anakmu belani, anakmu ingkang tak korbanke Semar. Nek sampean ngendika kaya ngoten, pancen niate Petruk ajeng belani karo bapak. Ning sampean wis ngendika nek anak-anakmu belani karo bapakne, anak-anakmu bakal sembadani. Sani ngeten. Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, war gawe sayembara apa Petruk?
Sapa sing iso cilik dene ngungkul iki kadidiyane Nala Garing Petro Bagong Bapak Mang Boyong. Ning nek sampeyan ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampeyan ora bakal boyong Bapak Semar. Oh, andhap blek utuk swalu kembal Semarante, amela. Ya ngono nantang karo Begawan Durna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti apa sing dikarepe Begawan Durna. Metu Jawa, arek kakek gunung sing tanpa guna ya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Pak. Sukalima sing rawuh mriki niate ajeng boyong kula ning kula mboten purun terus diwangsuli kalih Petruk dadi regejegan iki mengke bakal dadi ajanging pasulayan Tru pripun Den ora sawedi nek pancen kowe mbelani karo bapakmu nek ana nesuning Sata Kurawa aku tanggung jawab matur sembah nuwun ya mung gumunku biasane sing sok kloak-kloak iki Bagong kok iki kaya lesu lesah orang duwe kekuatan bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat belani karo bapakne kowe kok dengaren meneng bae Gong aku wis terlalu terkenal dadi aku kaya kesempatan karo kowe karo Petruk men iso ngembari karo aku nah aku sing eksis terus nah aku sing ketok terus lha mar ketok suwapan wah iya Petruk ya ora ketok suwapan wis aku kaya kesempatan karo kowe mula kowe udah matur nuwun karo aku oh iya ayah ning rayo temandang bilani bapak mesti nek temandang bilani bapak iki mesti rasa kuwatir mesti metu bilani bapak wis Pak bapak lenggah sing prayoga Kurawa ben ditandangi anak-anak dibantu karo Ndarantasena wis kek sampean lenggah sing kepenak kula tak undurke mangke nek kula pun mundur sampean piyai tiga mlumpuk nggih lho areng apa kula ajeng enten atur sing kula kunjahaken ndara-ndara kula Ndarantasena Ndarantarja Ndarakarkaca ya aku manut pun bubar dinten menika ayo reng metu reng ya yoga metu yoga ya nek ora iso sakal aku nek metu ki saiki metu njaba methuke kula oke Takapira Kresna Partamanaher Saktinira Ki Atotkaca Siwa Kartamarma inggih damyak-damyak lampahing para Sata Kurawa wonten ing Karang Kadempel wanter ngendikaning Bapa Penemban Durna yen to Kakang Semar ora keduga kaboyong marang negara Ngastina mongko yen negara Ngastina ora kelenggan Kakang Semar kawulane saya akeh kang padha tekaning pati merga kasemya ing pegebluk temandu ana negara Ngastina Kyai Semar nembe wonten kewajiban mila mangke menawi sampun purna kewajiban badhe kula sowanaken wonten negari Ngastina ora kudu saiki mboten saged yen ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa menawi Siwa Kartamarma kedah mekaten nuwun pamunten paripaksa kula ingkang ngunduraken para Sata Kurawa lho wani karo ingkang kula ajri menawanipun Siwa Papang sinengkang walik sandang walikat kodhek kok simbar coco wang malang mentis nyonggang sir wani karo wakmu ingkang kula ajri menapa lena manuk tebak danamune marganing patimu menawi wonten kirang tata krapi kula nyuwun pamunten Siwa Kartamarma Ayo.
tanpa nggawa Kurawa ganep 100 niku nek cuwan utawa teka teng Karang Kadempel mboyong Kakang Semar. Monggo sampeyan dadak sumbar sing werna-werna. Niku nek ajeng menang karo anak-anak Pandhawa sing mbelani kali Semar niku ibarate kaya dene ngoyahi segara. Mboten ajeng nglakon. Apa? Ora bisa ora pindho wedi Kurawa kalah titik mati. Mboten ming pisan pindho. Wong salwangsul Kurawa niku mesti kalah. Lah terus kula kudu pripun? Wangsul riyin golek wektu sing pas supaya iso mboyong kali Semar teng negara Ngastina. Nek perlu aja nganti konangan anak-anake utawa anak-anak Pandhawa. Lah terus mboten saniki? Mboten saniki. Jeng napa? Akhir bulan. Oh, isih suwe banget mundur yen Kakang durung mundur. Sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimban telenging kalbu ana apa Siwa Semar Siwa Semar ning apa kula ora pun matur lho. Kula niku janjane dadi lantaran tumedhahi kanugrahan. Saniki kula tak takon. Sampeyan seneng mboten nek Wahyu niku sing nampa Pandhawa? Wong tuwa sampeyan mestine aku seneng. Syarate wonten 3. Syarate apa? Wahyu niku bakal kababar manjing angganipun para Pandhawa nek sampeyan iso ngaturke pusaka 3. 1 Pustaka Jamus Klimasada, angka 2 Senjata Cakra. Angka 3 Kyai Alugara. Pun niku kula pasrahke sampeyan. Mangdum. Pun. Kula ajeng mangan jenang sungsum. Iya kan? Aku tak sowane negara Ndarawati nyuwun Jata Cakra. Kakang Antarja, aku tak sowane Wadukara nyuwun Kyai Alugara. Nek ngono, Pustaka Jamus Klimasada aku sing bakal nyuwun marang resaning para pundhen Pandhawa. Yen ngono ayo didum supaya enggal kaleksanan penjanganing Kyai Semar. Yo budal dina iki sewang-sewangan laku, Kang. Yo Dimas. Katon sowane Atmajam wing Randu Gumbala Antasena. Wah, caidan. Sowan mongko tanpa taliwara. Antasena padha larja sak pratamungkir. Slamet tekaku Pak, tak tampa liwat pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ana apa kulub dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan ngaturake bektiku lan Pakdi Rama Kyai Jodipati lan Paman Janaka. Dene ndungkap angka 2 sowanku lan kejaba mung diutus dening kakekne Semar sing wigati kakekne Semar mbutuhake pusaka negara Ngamarta. Ya kuwi kinastan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula sowanku ngersane Pakde tak wanek-wanekke matur ngersane Pakde Punta. Aku nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada bakal ndaturake marang kakekne Semar Badranaya. Nek diparingake matur nuwun dene ora aku diweling karo kakekne Semar dikeparengake ngapuk ana ing negara Ngamarta, Pakde. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton sanging risang mawe gandrum
Palilah kelawan kowe supaya ngamuk ning Praja Ngamarta. Mongko kene iki papan dununge pepundhenmu, kene iki papan dununge wong atuwamu. Antasena, yen to pancen kaya mengkono nggih, paripaksa pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ora bakal ndak paringake marang kowe. Nek ora tok paringake, aku ngamuk nang negara Ngamarta. Apa kira-kira kowe wani kelawan wong atuwamu? Wah, Caidan. Wani karo wong tuamu wakmu Puntadewa kakangku. Wah, ora mbok jabel ucapmu tak seret saka daton. Ora mbok jabel ucapmu aja lakon dosa. Ono anak tak idak-idak legane ati. Wah, isih begogok nek kono. Ora wedi karo bapakmu. Pak, aku dikongkon kakane Semar. Monggo aku saguh ngaturke pustaka Jamus Lima Sada ngersane kakane Semar. Prasetyaning jiwa satriya kaya anakmu iki tinimbangane aku bali ning ngarepe kakane Semar, aku ora iso nggawa pustaka Jamus Lima Sada, tegese aku ngelincati apa sing wis tak ucapake. Satriya iki nek nganti ngelincati apa sing wis diucapake lan ora kasembadan lan ora jumbuh lan apa sing wis diucapke, tetel jiwaning kasatriyan tinimbang aku kelangan aku idak-idakan ning kene men mati ning kene ora apa-apa Pak. Pakde ngetokke pusaka kantinen boyongan marang nanging wanti-wanti kang dadi wekasing wakmu Puntadewa yen wis purna pedamelaning Kakang Nayantaka. Pusaka balekna ning ngersaning wakmu Puntadewa. Njaluk pamit Pakde matur nuwun. Brahmara Ramangasa ngengeng kadi karunaning kaswa barep kakangku teka ngiklasake pusaka marang anakmu apa kang dadi aturing Antasena jumbuh lawan jiwa kas aluwung pusaka ndak paringake. Wah, yen nganti pisah lan para Pandhawa aja nganti keri ayo sumusul marang Karang Kaduk. Dani ana wigati apa? Sepisan ngaturaken sembah pangabekti dukap angka kalih. Mundi ngemban dawuh timbalanipun Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar ya gene. Badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ndarawati. Lah dalah. Ngambil pusaka negara Ndarawati apa ing bakal diambil dening Kakang Semar? Ngendikanipun Siwa Nayantaka utusan dhateng pun Gatotkaca. Bilih samangke pusaka Ndarawati senjata cakra kepak kaya boyong kula aturaken dhateng Kang Siwa Nayantaka wa Prabu Ndarawati.
takon marang siramu ya nggih. Nggih. Aja mbok tutup-tutupi nanging kowe prasaja. Sira Ulup diutus dening Kakang Semar supaya nyuwun ngambil senjata cakra. Gatotkaca budal kasinggihan. Aku tak takon pawadane apa, dasare apa. Ayo saiki jujur. Yen kula pringgondani gelem jujur lawan Wakming Ndarawati, tak paringake nanging yen ora jujur, ora bakal tak paringake. Turing prasaja nggih. Yata laruta saking kutha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri syarat srana supados Pandhawa ingkang nampi wahyu kedah wonten pusaka 3 pustaka Jamus Krimasada. Senjata cakra lan Kyai Alugara wa Prabu Ndarawati jagat dewa Bathara Gatut. Sanggandani nampa pusaka senjata cakra. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Para Paduka badhe nyuwun priksa menapa? Sing gayuh Alugara sapa? Kadang kula Kakang Mas Hanantarja inggih Kakang Mas Antarja. Budal menyang Mandura kasinggihan mekaten tak susule kowe budal ning Karang Kadempel mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyut. Tresnanira marang Hyang Jagat Waisane Bathara Abdi kasinggihan mekaten. Sowan lan poti nimbalan marang negara ing Mandura, widodha salakumu kewareng kula ngaturaken sembah. Semoga ping paabektinipun ingkang abdi utawi ingkang putra kunjung kersa paduka Kanjeng Wah ing Mandura. Ya, tak tampa rakyat pangestuku tampanono. Lho pundi nggo jimat warip. Dayanana ing kasantosan. Wigatine apa? Ngembandhaut timbalanipun Siwanaya Taka supados ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Wah ing Mandura. Bila dikalangan sak mangke Siwanaya Taka mbetahaken pusaka negara Mandura. Lho. Mbutake pusaka negara Mandura piye tegese? Kula dipun dawuh supados nyuwun ngambil pusaka Mandura. Pusaka Mandura apa? Kyai Alugara ageman dalem sinuwun Prabu Mandura. Wah! Wah. Lah kok dadi sak derajate Semar kok kepengin nyuwun ngambil wujuding Kyai Alugara. Antarsa, mongko kowe tak kongkon, mongko kowe dikongkon ana negara Mandura tanpa wigih ringa-ringa tanpa iso mbedakake antaraning nata Mandura kelawan Semar Badranaya. Semar mung derajate ngaceplik, Semar ki mung Panakawan, Semar ki mung Batur. Lah kok dadi kowe abot Semar trimane wakmu ing Mandura. Apa kira-kira apa pusaka ora tak parengke marang kowe? Niatmu piye? Badhe ngruda pariweksa. Lho, wani karo Baratya. Iki kula ajri menapa, Wah, lakon glandang negara kare. Kundang kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung Kyai Ndarawati. Nggih, kasinggihan kula ingkang sowan. Aja kok penggak. Menungso kaya Antarja Nadyan kuwi anake Werkudara. Nanging mulang sarak lawan pun Kakang. Ing atase aku persasat kaya didak derajate ning Kakang Rayataka. Mung sak Semar wae aku nyuwun ngambil Kyai Alugara, mongko Kyai Alugara kuwi pusaka agemaning pun Kakang. Aja derajate manungsa dewa, ora tak keparengake ngambil pusaka Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil pusaka Alugara ki angger piye? Kok ora bumi kula aturi sare sawetawis. Kula badhe munjuk atur. Lho, munjuke sapa? Munjuk atur. Si Adyar paring pangandika apa?
Kakang Semar nyuwun ngambil alugara menika mboten namung kinarya bab ing ngenteng nanging nuwun sewu. Menika kala wau Gatotkaca ugi ngambil senjata cakra. Lho, Gatotkaca ya ngambil senjata cakra. Nggih. Ndok paring ngambil, kula paringi ngambil amargi badhe dados sarana tumedhaking kanugrahan. Oh, mudune Wahyu, ayo. Wahyu kamulyan ingkang Kakang Semar dados lantaran syarat tigang berkas menika dadipun leksanani. Mangke menawi pusaka tiga sampun lempak wonten Karang Kadempel. Wahyu badhe tumedhak. Angkahipun Kakang Semar ingkang nampi namung kadang paduka para Pandhawa. Ngono piye, Antarja? Kasinggan mengaten wau. Ah, tampan ana alugara, tampan. Sinuwun Punta, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Setyaki. Setan Japure Bagong. Teko-teko tak kira nek piyayi. Kakang Badranaya nggih. Pancen kula nampi dawuhing dewa kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Panuwun ingkang tanpa pepindhan Kyai Semar nggih punaning gati Sura Sudira Janingkang Ratsa Brahcata kapingulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Mugi-mugi wilujeng ayom ayom tentrem lan tansah nampi barokah sing gawe urip. Kuwi anggere kulino mencolot-mencolot ngono ku. Hah? Ngundi penyakit terdun. Iso gede to. Malah seneng. Nggembel kambil dasmu. Yo.
Wah, edan. Mbaya wis rasa sentimen ngono kuwi dumetati kok njur di ora sasa mlincipi carang papak, ora sasa mbibiti perkara sing wis adem. Den karo tati iki ora ana apa-apa kok senengane tok gawe kisruh meneh. Aku ora gawe kisruh, aku mung beda karo sinden-sinden liyane. Balik nang Agnes. Iya. Udan. Wah, panas-panas iki udut ya enak banget kok. Nek udute ora ngimbangi panas apa dingin apa kaya udut enak. Ah iya. Mbakune dasare mbakung klenyit. Heeh. Dilinteng kae menyan. Heeh. Menyane sing okah kae dadi sak sedotan ki demite teko. Ya. Panas udan. Panas udan aling-aling. Aling. Ngono kuwi dadi rada kenes ya. Panas udan aling. Ngono. Panas udan aling-aling. Ah. Cawet. Sorry ya. Capek maksudku. Ya kanca-kanca ya kanca-kanca mau wis do mangan apa aku ora ngerti iki. Menune ora ngerti. Heeh. Misowa. Yo, 1 2 3 yuk. Sone wis pinso pintas njaba lambene sing tertib lho Gong ora ceblang-cebung ngono. Sengit aku suwe-suwe. Aku ya sengit karo aku dhewe. Arake dhewe kok sengit. Aku sak ketrucutne lho aku ngawur nek omongi saya aku. Yo. Nadyan wadon sarta Tak arep dasmu tenan. Ini ora kabeh ngerti kok. Ini. Minumane banyu Pasa, heeh. Tiba Agnes sing nembang. Oh iya, engko ndandute bareng-bareng. Heeh. Terus engko ana sing nyuwun pepeling. Iya, engko diaturke sarep. Gunung saka Mas Tristianto. Salam-salam kagem Pak Juwardi. Semoga keluarga diberikan kesehatan dan sukses selalu. Kagem Ibu Sri Mulyani Bupati Klaten. Lanjutkan terus. Ya.
gamelane ora kabeh. Oh ya, soalnya saben wong nyekel instrumen dobel. Pamane sing ngendang karo suwit-suwit. Suwit-suwit ki lho, masamu nek kowe dong teplok-teplok tung-tung-plok, ndak-ndak. Prit, ngono ae. Siapa? Itu termasuk dua instrumen. Iya. Mula nek arep mangkat nyambut gawe, cangkeme dikumbah sik. Ha iya. Ndak ora muni. Ha iya. Mangga. Dilarik lho. Ha iya. Suwuke ya kok edan. Kuwi iki gamelane wilane pira? Kok nganti tekan gedhe banget kuwi. Gamelan gawean dhewe. Oh Bagong iki mesti ngeyel. Ora ana gamelan ki ming 6. Oh, Jiro Lomo 6 ji. Kowe, papate nanti? Lho. Slendro iki ora nggo papat. Ora nggo fa. Oh, si Fani lunga. Fani dengkulmu lancang. Pepeling sing disuwun sapa, Tru? Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Nah, ayo Elisa karo Tatin. Jumeneng. Iya. Ki tembang bernapaskan agama. Iya. Disuwun nganggo bawa. Iya. Jam 10 kurang 5 menit lho. Sing ada sapa? Senengane kok ngedeg-degi ora. Rukun Islam. Ya, salah siji utawa genti genten. Ya genti genten rek. Supaya nyambut gawe bareng ki genti genten. Saking pundi niki? Manut, dadi genti genten. Yo, genti kowe. Yo, genti aku. Ya.
ora nyempal igong. Rawane awake iki pelajaran agama. Heeh. Cakepane iki mingun pitutur ora sembrono. Iya. Ora kaya nek jenang gula kae. Jenang gundul. Rawane. Ya. Aja padha ditinggalke jenang gundul ki ra ono. Ono wae sing seneng ya wedok-wedok iki. Ngapa igong kok mikmu kok templekke mata barang. Ngantuk e. Dadi nek kena yes. Dalange ngantuk sa. Mbah aku lagi. Aku mau ora ngetok to ning ora dolatian aku ora ana tetep turun ning omah udan. Ler-lerane ae. Heeh. Ana sing bisiki rasa liman turu. Aku kaya asar maler kaya ana sing bisiki ning kupingku rasa liman mboban to mutar mboban lan. Aku ya ora iso iki tanggung jawabku glibet ilang. Woe. Edan. Dene kangka telu Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso. Aja nyepelekke. Sliman iki wis menjadi ikon. Heeh. Apa-apa nggak kumpul-kumpul jare dirembuk Sliman itu. Mau bojoku melu meeting nang Kemendikbud yo. Do ngomong ke Sliman. Ora ngerti rek bojoku iki dhek iki bojoku, Agnes iki bojoku. Oh. Agnes sing kuwi kok udu. Aku sak anakku e. Sok kelingan anak apa? Ora maksudnya iki sak anakku ngono lho. Nggih. Oke sing do ngarani nek Agnes ngene iki sosok dikomen, "Wah, Bu, Agnes ikut anu nyinden apa?" Ngono kuwi. Dikira bojoku sing melu nyinden. Ra iso kok. Jane suarane apik. Iya, mbiyen ya tukang nembang. Oh, penari. Penari ya menari aku madang urung Mas. Asli mbiyen wah, ora ngerti kok. Bojoku penari terbaik DIY pemeran putri beberapa kali mangsane lah nyepelekke nameng. Prestasine dhuwur. Papat Ping 5 ngibadah haji nenone rukun Islam kalamun
senengane sih kaya cah cilik ngono. Oh. Nek tuku bantal ya gambar I love you. Wis tuwa kok bantale gambar I love you tur warnane pink. Mantri jebul kuwu ya matane. Ngene, Pak. Bene gegek padha ya Hello Kitty kaya ngono. Tendiang tenan. Saiki nanti mbok rapi. Ya mangga tak kuntaknane. Joget yo mempeng tenan. Wah, kendhangane yo ngejak joget ya. Dudu tang. Tang tang. Jeng. Jeng. Ai tenan. Iya, nyeneng kene. Tang dudu tang. Tang dudu. Gamelane madheg. Terus tangane sing tang. Jeng. Ape ya, Tru? Aku nek ora ulur kambange ora seneng. Nek ora sinom parijata utawa mijil ketoprak ora. Wah! Cah ora ngerti modernisasi desa. Ha iki modern werna-werna saiki tembange semrawurna ora. Ning ya dhewe-dhewe nek aku seneng kuwi nek Bagong mbuh seneng apa? Aku nembang apik-apik nek ra mangan ora. Ha iya. Anggres ora ana seksi konsumsi. Rasane kaya sepi. Al-Fatihah tujuh Viseno Nugroho. Bismillah.